Kongas. Adikang, adikung, adiguna. Gembelo siramu geleleng pacamu. Aku ora iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Aduh. Ana apa Dimas? Kok ana wong bengok-bengok, ana raja. Nendi? Tak pendem sisan. Apa iki apa? Mbaya dinehi watu nggo tenger. Engko nek sanak sedulure goleki, wis ben ora bakal ana sing goleki. Wong bature wis ngegreb bali kok. Sapa Togo karo Bilung. Wis do ngegreb bali. Ah, durna nendi Kang? Tok culke nendi? Tak taleni karo wit. Aduh dirubung semut aku. Antar Jedya. Ringastina Maha Prabu Tuhan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat ing sahanane ingkang
nyuwun kanang sing tasih mawe buka sawegung mring telan iwan kanang mamujeng ngori jeng nayakeng rat Paman Loso Jenar sampun wonten tigang dinten ngantos dumugi kelenggan samenika anggen kula ngutus kalihan Bapa Durna supados damel srana pejahing para Pandhawa sak boten-botenipun ringgih para Pandhawa supados gampil dipun kerenak pejahipun namung kewala ngantos tigang dinten menika dereng wonten kabar kawusananipun menapa Bapa Durna kasembadan menapa boten anggenipun damel srana pejahing para Pandhawa Paman Loso Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula nuwun mangapunten kula menika apal kalian Kakang Premban Durna anggen kula srawung kalian Kakang Kumbayana menika boten namung setunggal kalih dinten nanging sampun mataun-taun bebasan sampun boten sagedipun wilang mawi wicalaning driji kula menika ngertos bilih Kakang Durna menika sanes gurunipun ngelmu kebatinan tuwin sanes gurunipun ngelmu babakan ulah weda nanging Kakang Durna menika gurunipun tiyang perang Kakang Durna menika gurunipun tiyang ngangsu kawruh babakan kasekten babakan aji jaya kawijayan nalika mudanipun Kakang Durna menika kekasih Raden Kumbayana menika persasat jagat tanpa timbang ing bab kasekten mila menawi paduka anak Prabu menika utusan dhateng Kakang Durna supados mejahi dhateng para Pandhawa menika sampun satrepipun lan tartemtu saged kasembadan menapa ta sababipun kula matur mekaten dasar kula namung setunggal Pandhawa menika siswanipun Kakang Durna tartemtu Kakang Durna sampun mangertosi dhateng pengapesanipun para Pandhawa Kakang Durna ngertos dhateng keringkianipun para Pandhawa mila paduka sampun ngantos bingung ing penggalih paduka sampun ngantos kuwatir nuwun sewu nggih anak Prabu tigang dinten menika wekdal ingkang sampun cekap kagem Kakang Premban Durna anggenipun mejahi para Pandhawa menawi mekaten inggih kula saged mestani bilih para Pandhawa sampun sirna margalayu namung kewala Kakang Premban Durna dereng dumugi wonten negari Ngastina mbok menawi mangke sekedhap malih tumunten Kakang Durna badhe sowan wonten negari Ngastina ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun nuwun sewu sampeyan sampun ngantos ngenaki penggalipun Duryudana kanthi atur kados mekaten menika sampeyan ampun ming kadreng kepengin gawe jenak manahipun Duryudana kula mboten kepengin Paman Harya Sengkuni menika ngaturaken sewiji-wiji ingkang boten wonten kasunyatanipun panjenengan paring dawuh nek Bapa Durna mesti kasembadan mejahi dhateng para Pandhawa kula mboten badhe pitados menawi kula dereng nyumurupi kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun wonten ngajenganipun Duryudana nyawa-nyawa jimat kula nggih upami paduka mbetahaken bukti nadyan kula mboten saged ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa gangsal cacahipun
nanging kinarya pengantep-antep anggen paduka ndangu dhateng ing bapa ing kepatihan. Ndangu babakan Kakang Penemban Durna. Nuwun sewu, menawi ngantos mboten cocok aturipun ing abdi ing kepatihan kaliyan menapa ingin sampun kula aturaken. Inggih menika Kakang Durna sampun kasembadan mejahi para Pandhawa. Pangkat kepatihan kula caosaken dhateng paduka anak Prabu, trimah kula mboten dados patih wonten negari Ngastina nggih. Ing rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna samimbal wacana kasaring mlajar-mlajar nengke Bambang Swatama mangkana pangudas marani Diya sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Swatama Bambang Swatama wonten timbalan ing adhawuh ingkang sekawit kowe nderekake marang jengkaring Bapa Durna gone wis semagu bakal gawe pati ning para Pandhawa ewadene kowe dina iki sowan katon kembeng-kembeng netramu ngemu waspa eneng apa Swatama sepinten kalepatanipun ngabdipun Swatama kula tadhawadana sinuwun nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama tumunten Kanjeng Rama damel karti sampika supados saged ngrenah pejahipun para Pandhawa sarana sesinglan nata Ndarawati tegesipun salin wujud dados nata Ndarawati nalika semanten meh kemawon damel gegering para Pandhawa nanging krana pakartinipun inggih menika anak-anak Pandhawa lancur Pandhawa pun Antarja kaliyan pun Antasena wekasan ngaturaken ketiwasan sinuwun tiyang sepuh kula kadenangan anggenipun wujud nata Ndarawati dipun pulasara dening pun Antasena wekasan babar wujud Begawan Durna mboten kendel anggenipun mulasara sakmangke tiyang sepuh kula duka kados pundi kawontenanipun kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Gusti kula. Wonten dawuh nek eneng ngatur kaya ngenten iki kula takon karo sampeyan kula kudu percaya karo sapa sampeyan ngandhakake yen to Begawan Durna kelakon mateni para Pandhawa ning Satama tawang-tawang tangis matur kaliyan pun Duryudana nek Begawan Durna dicekel anak-anak Pandhawa dadi pesakitan diajar mrono mrene sampeyan wau ngucap pripun nek ucape patih senggone ora nyata pangkat patih ajeng mang balekke kalih kula saniki sampeyan ajeng ngomong napa sampeyan ajeng ngomong apa mencap wong gerak ora nyata Nuwun sewu lho. Panjenengan menika tiyang sepuh. Wong tua menika nek omong mbok ya nganggo tatanan. Nek omong aja mung waton omong, ning ngomong nganggo waton. Menawi kados mengaten menika lajeng sinten ingkang kedah dipun lepataken? Nek kaya ngene iki sapa sing arep diluputke? Kyai Prabu Duryudana kodheng penggalihe. Mbok menawi mangke duka amargi ngega dhateng aturipun Paman Sengkuni ingkang nalika semanten ngaturaken Begawan Durna isuk mateni para Pandhawa ning nyatane Swatama tawang-tawang tangis sowan nek Begawan Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Inggih. Lajeng kados pundi nggih kula kedah kados pundi? Kula mboten ajeng melu-melu. Sampeyan nek nyuwun tulung karo kula ora arep nulungi karo sampeyan, mangrasake dhewe lelakon iki sampeyan.
dados pundi paman? Lagu malah paman Patih Sengkuni ingkang dados tuk sumbering perkaris. Ora usah kuwatir. Wong gleleng iki nek ora kaya Sengkuni ngene iki ora gleleng. Panjenengan anggenipun goroh sampun kadenangan. Aku iki konangan goroh iki wis bola-bali. Nyatane ya ora apa-apa. Ning aja mbok sebut Patih Sengkuni nek ora iso gawe kisruh jagat Ngastina. Ora ga iso gawe kisruh jagat Pandhawa, gedene ora iso gawe kisruh jagat gedhe iki Kartomarma kepareng Paduka. Tontonen le nek ora percaya karo makmu cilik iki tontonen kridaning Patih Sengkuni le nggunakake utek, le nggunakake akal pikir nang kene iki. Contonen ya nggih Kartomarma. Kula ingkang sowan jinuwun. Sineng kang walik sandang godhek wok simbar jojo. Godhek wok simbar jojo. Owang walang mentis nyugeng sir. Kula ingkang sowan ayo. Nuwun sewu kula ingkang sowan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk jinuwun mangke riyen. Panjenengan ngendika sinuwun menika klentu, kula sanes Nalindra Ngastina. Lho, sinten? Kula Patih Ngastina, Patih Sengkuni. Sinuwun Ngastina sampun jengkar saking Datulaya. Wah, ladal. Panjenengan sinten? Kula wingking saking negeri Terbelosuket. Istri mestani dateng kula Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Nggih. Lah panjenengan wonten wigatos menapa kok rawuh wonten negari Ngastina? Lah cariyosipun mekaten. Kula menika lembetipun tampi dados siswanipun Begawan Durna. Nalika semanten dipun janjekaken dinten menika kula badhe nampi sakatahe ngaji Jaya Kawijayan. Tinatah mendat Jinromenter Tinumbak Bengkung Sinuduk Putung badhe kaparingaken dhateng kula. Ning nyatanipun sareng kula sowan dhateng Sukalima suwung ngendikanipun para cantrik Begawan Durna sowan teng Ngastina. Kadreng raos kula anggen kula selak kepengin nampi ngelmu-ngelmu Jaya Kawijayan kula susul teng Ngastina. Lah kok tinemune sakmenika malah mboten wonten mriki. Begawan Durna menika nuwun sewu, saged pinanggih panjenengan menapa mboten menika dereng kantenan. Lho, sebabipun? Sebabipun dinten sakmenika Begawan Durna dipun bondo dening anak-anak Pandhawa. Mangriyen. Guru kula dipun bondo dening anak-anak Pandhawa menika lepatipun guru kula mapan wonten ing pundi? Begawan Durna nyagahi mejahi para Pandhawa nanging kadenangan dening anak-anak Pandhawa wekasan sakmangke dados pesakitan dipun ajar dening anak-anak Pandhawa. Mangriyen. Pandhawa kok ajeng dipateni kali Begawan Durna menika lepatipun menapa? Mboten lepat, mboten klentu merga Pandhawa nika mungsuhe Kurawa. Kurawa kali Begawan Durna menika menapanipun? Kurawa menika siswanipun Begawan Durna. Guru kok ngewangi siswane mateni marang mungsuhe sak pepadane menika cara pundi? Kula mboten ngerti. Wah, kleru leh ku daftarke. Wah, lha brosure Paguron Sukalima. Fakultas Jaya Kawijayan. Lan sak pitulutipun mila kula lajeng dados siswanipun Begawan Durna. Ning tremune jebul Durna menika nuwun sewu, watake angkara budine candala. Wah, untung rung sida ketemu. Nek wis ketemu karo piyaine Begawan Durna aku wis entuk ngelmu Jaya Kawijayan, mesti ora ana nyatane merga guruku pakatine sak isoring dramaan mateni karo Pandhawa mongko Pandhawa ora luput. Menika pakarti mboten sae. Inggih, monggo anggenipun badhe menggalih monggo.
Ning nek panjenengan mireng sumbare anak-anak Pandhawa niku teng ati marai lara. Sumbare pripun? Karo ngantemi Begawan Durna. Ayo sambata kowe. Arep kowe gurune wong tuaku, arep kowe gurune Kurawa, nek pakartimu sak ngisoring dalaman ngene iki kowe arep ngopo? Kowe tak jotosi nganti sak matimu. Durna nangis. Nangis ya men iku dirasake. Pakartine dhewe ya dirasak-rasake dhewe. Malah Antasena ngenten iki. Ayo, jare kowe duwe murid anyar sing jeneng Lokayanti. Menungsane kon tekan jejegane raine. Ngoten niku. Lho. Niku sing ngomong sinten? Sing ngomong Antasena. Panjenengan mireng piyambak krungu dhewe, yakin sumpah. Kula mboten ngapusi. Nutuki Durna karo ayo omongno muridmu sing pirang-pirang. Aku ngerti nek kowe bar nampa murid saka Terbelo Suket jenenge Lokayanti. Diapure kaya ngapa? Kon tekan kene kon ngewangi karo kowe. Wah, jejegane sirahe Lokayanti. Muni ngoten niku. Wah, perkara dudu perkara Durna, ning perkara jejeki rupane Lokayanti. Pinter ta aku. Wah, paman menika senengane adu kono adu kene. Lho, kuwi keahlian kowe. Aku nek ora ngono ki uripku godhang. Wis rasan dadak kowe mikir sing werna-werna, golek atramos. Nggih. Isen ana jarang sing panas aku tak sangu kopi karo kloso, nggelar kloso ngunjuk kopi karo ndelok wong gelut. Nggih, ngestakaken dawuh. Tontonan asik lho ngger kuwi. Ayo mangkat, monggo kula dherekaken. Mangan mie ayam Ratu Gustine juragane ngundang tagak bilang gendacap wonten dawuh Gok nun aku ra sida suwita karo Durna. Lah pripun? Durna iki wong jahat. Durna iki wong elek. Durna iki pendhita sing angkara murka sebabe dina iki Durna kecekel anak-anak Pandhawa Gok. Wo lung Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Alhamdulillah. Ya syukur ya ngundha waing pakarti kok ya. Lah iya, lah sebabe Durna dikongkon mateni Pandhawa. Ning ora iso malah kecekel anak-anak Pandhawa. Lah kok sampean kok gedabikan niku pripun? Enten apa? Ajeng tindak pundi lan kersane pripun kok ngawe toga kok buantere ora jamak. Gok, aku arep golek Antasena. Lho. La. Sebabe napa kok golek Antasena? Eneng sing ngandhake karo aku. Antasena ngajar karo Begawan Durna. Antasena nutuki Begawan Durna karo muni ngene iki. Ayo kandhakno muridmu sing anyar jenenge Lokayanti Nalendra Terbelo Suket tak jejekane sirahe. Ngono kuwi kok. Aku Prabu Lokayanti dikilani karo jenenge Antasena. Mangke riyen. Niku sing kandha sapa? Sing kandha Patih Ngastina Patih Sengkuni. Sampeyan percaya? Percaya. Lah Bilung kasih tahu. Ya. Nuwun sewu nggih sinuwun. Sengkune niku nuwun sewu. Nek carane wong ngarani lambene niku kaya jeplakan tikus. Ngoten. Landhep tur niyang. Sapa sing kejeplak cangkeme Sengkuni mesti infeksi. Dadi jalaran patine nek wis mati Sengkuni seneng. Nika niku rajaning wong licik, rajane wong akal ukile elek.
Pikirane niku saben dina mengedu karo sak pepadane ngaurip niku Sengkuni. Arep tuwa ning menungso ratatanan niku. Sengkuni nika. Nggih. Mula sampeyan nek percaya karo omongane Sengkuni niku padha karo sampeyan niku mlebu teng juranging kasangsaran. Mula saniki rasa gagas perkara Antasena lengunekke sampeyan arep dijejeki mestakane mboten sah digagas. Niku mung didu karo Patih Sengkuni. Nek sampeyan gagas upama ketemu karo Antasena, sampeyan ora bakal iso mateni Antasena. Lho, sebabe niku satriya ampuhe kegila-gila. Niku titah ndugal kuwarisan ginayoman dening para dewa katresnane para Jawata. Niku Antasena. Sampeyan maju golek Antasena, ketemu Antasena, perang kalih Antasena. Tak itungi ngangge jam kula sing anyar niki. Kula detiki. 30 detik sampean ora sirna margalayu berarti sampean wong peng-pengan. Ngilani karo aku, mboten ngilani saestu. Kula wis ngetutke raja kaya sampean niku akeh banget. Mati kabeh. Mungsu Antasena, liya-liyane ya mati kabeh. Mungsu Gatotkaca ya mati. Mungsu Antarja rajane ya mati. Mungsu Sencaki rajane ya mati. Lah niki sampeyan ajeng metuke Antasena. Niki sampeyan klebu raja sing 3445. Bakale tekaning pati. Kula Nandaratur kula mboten sanggup omongane Sengkuni awi wangsul. Terus teng omah ngaso. Dahar dang goreng. Kalih ngunjuk wedang woh. Niku malah temonjo nyetel uler kambang. Niku Nandaratur kula ngoten mawon. Gok nun. Lungan. Ning aku wis kebacut mangkel. Wah, ayo siki lho. Angel dielekke. Angel, ya wis ben nengke wae. Wis ora apa-apa engko golek juragan liya meneh. Lho, kok golek juragan liya ki ngapa? Sampeyan mengkene ngayel musuh Antasena, mati pun, yakin sumpah mati. Mboten golek guyon iki saestu. Mergo Antasena niku nuwun sewu. Nuwun sewu lho niki piyayi sing embane kaya ora iso dipidak wewayangane. Ampuhe tenanan. Anak Werkudara sing nomer keri dhewe. Nomer piro? 3. Ibune jenenge Urangayu. Antasena niku. Monggo jarine teng mriku anak-anak Pandhawa nutuki Begawan Durna, berarti kakangne ana kabeh. Kakangne Antasena sapa? Kakangne Antasena niku sing barep dhewe jenenge Antarja. Niku ya mesti ana, niku ya ampuh. Mbahne dewane ula. Lho, wah, mbahne Antarja ki dewane ula, Sampeyan musuh Antarja kalah, lapor mbahne dawuh ula sak donya ngeroyok sampeyan. Ora taya. Apa ora kowe? Sampeyan lenggan parani ula. Sampeyan maem parani ula. Sampeyan bubuk parani ula. Wis ana ndek ya? Urung ya berarti parani ula. Monggo ulane werna-werna tur wernane dhewe-dhewe. Bisane ya dhewe-dhewe. Dah grama lare angon demung macan demung pelok ora ana demung kebo bandotan macan sing gawat dhewe niku ula sendok. Wah niku gawat tenan niku asli kula ragala niku kaya sego goreng ya entek kaya bakmi ya entek. Wah saya nek ana jodone ula porok. Wah lek ngires cepet banget. Ula kok padake sendok lho. Nyata gak. Senengane ora. Sing nomor 2 jenenge Gatotkaca. Niku ampuh-ampuhe menungsa. Merga niku dudu menungsa ning robot. Lho. Robot. Pancen diblebet kulit menungsa ning jeroane wesi kabeh babaran kayiwangan. Tau tati dijedi teng kawah Candramawa.
Candra Dimuka. Heeh, Candra Dimuka. Kabeh awake diganti wesi, sirahe diganti wesi. Mripate diganti Surya Kanca. Untune Gotri. Oh. Lengene linggis. Drijine gunting. Wetenge drim. Bokonge ceret. Uyuhe wedang kopi. Ya ha. Wong. Aku ya terus-terusan kok ya. Kene iki le ngarang angel e. Niku tenan, mboten ngapusi niku asli sumpah. Oh, tenan. Mongko sing dincer sirah. Gatotkaca nek wis mabur nganggo caping gunung. Caping Basunanda, caping Basunanda. Kalih kotang. Garwaca nggo kotang lho. Heeh. Jenenge apa? Ayo dibaleni. Yo. Ndak ora kompak ora. Nganggo caping Basunanda. Kotang Prastiwi. Aku ora ngerti jenenge lho, Gok. Kotang Antrakusuma. Kotang Antrakusuma. Telumpah. Madu kacerma. Cerma plensung. Cerma pemilu. Niku di nek wis matek aji Narakantaka, wah epek-epeke murup kaya geni nika. Sampeyan candak sirahe cek diremet krep ngono prul modar. Modar tenan. Cekel sirahe cek diremetek pletek. Niki ilat niku melet. Mata niku metu. Matane sapa? Matamu kowe. Wong cangkeme ora. Aku ya mung jenahke kok ya. Wah. Ning aku wis kebacut lara atiku. Nggih, nek pun kebacut lara atine nggih menyang. Pethoke Antasena, kula tak tata-tata golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo gotong sampean iku. Nek digotong ya abot kok ya, mengke kula goleke tuli. Berita lelayu Lokayanti meninggal dunia. Duapure ora. Ngembe karo aku. Goleki ya, Kok. Nggih, monggo mawon. Ning kula isih elek-elek lho. Ora peduli. Arep jejeki mestakane Lokayanti aku Nalendra ora tau nemambu penantang. Ditantang karo Antasena. Monggo mawon kula dereke sinuwun. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang Kok nun eneng wong iki ngadeg ana ngarep aku mripate mandeng tanpa kedhep lho wah dhuwur sirahe duwe uci-uci piye lho tutuwi wae sampean wau goleki sinten goleki Antasena lah niki piyayine pun teng ngarep sampean lho iki Antasena kok nggih wah edan wah detek piadeke sembodo sapa kowe? Lho. Ora basa. Wong sampean ora basa kok kono kon basa. Sampeyan ora basa kono ya ora basa kok ya ngono kuwi kari tata kramane kok. Sapa iki? Nalendra ing Trebala Suket Prabu Lokayanti. Lho. Kok nggawa tikus wirok semono gedene? Lho niku mboten tikus wirok, Den. Wong. Lho, kowe iki rak togo kae to? Nggih. Bilung ndi? Siap, Bos. Rene. Hati-hati lho, mati aku, Kak.
Nun sewu kula mboten napa-napa kok. Rene yo. Rene. Nggih. Nek ora mboten dinama-namake to. Ora Rene yo. Bismillah. Ngopo ya? Engko nek mates ngono modar tenan aku. Tangane gedene semono-mono ya. Nggoro kok urung. Dereng. Nemeng trimo 76 nyo. Satria kok sasane 76. Matur nuwun nggih. Ya. Sapa iki? Anu juragan kula. Oh. Ngopo? Goleki sampean. Arep apa? Duh kok jengajar sampean apa pripun? Lho, lah salahku apa? Lah wong sabrang niku ora salah ora kleru anggere ana masalah terus bres pun pateni mawon ndak kesuwen. Iku anggepe ora. Anu mboten Ding, kleru aku. Malah kon mateni ora. Bilung ki menungso ora tatanan kita iki tak gaji per bulan. Ning kok blas ora ngajeni karo aku. Lah wong kleru le omong kaya kayane iki mboten wonten sampean ya. Antasena, piye? Ngono ya ngono ning aja ngono. Niki maksude pripun? Lho, tegese ngajar Begawan Durna ning aja ngrasani karo aku. Ora usah nantang karo aku ora apik to, kok dadak nyebut jenenge Lokayanti. Kowe ngandhake. Kowe mala Begawan Durna, terus kowe ngomong karo Begawan Durna, ayo kandhakno muridku sing jeneng Lokayanti. Jejekane raine. Kowe iki jane iki wong ngerti tata krama ora? Tepung urung arep jejeki raine Prabu Lokayanti. Oh, ya wis tak akoni wae. Takoni arep apa? Kowe Lokayanti siswane Durna. Iya. Durna cukur gundul. Tak ajar karo kakangku. Kowe murid to? Aku murid. Malah kene nek njaluk tak ajar sisan. Lah rak tenan to kok. Tegese bener. Bener panjenengan Antasena iki nyumbari karo aku. Nggih pun riku. Ya lung yo. Ya. Mulih ngegrab ya, Gak? Yo. Cah. Padake cah tipis ya, Gak. Ha iya. Ora ngenteni ratu gustine awake dhewe. Ka iki cetha mati, rasa dinteni iki adhe golek angkutan pulang. Golek juragan liyane. Lah iya ya wis yo. Yen ngono kowe wani karo aku Sing tak wedeni apamu? parat. Kongas. Adigang, adigung, adiguna. Gembelo siramu geleleng pacamu. Aku ora iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Aduh. Ana apa Dimas? Kok ana wong bengok-bengok, ana raja. Nendi? Tak pendem sisan. Apa iki apa? Mbaya dinahi watu nggo tenger. Ku nek sanak sedulure goleki, wis ben ora bakal ana sing goleki. Wong bature wis ngegreb bali kok. Sapa Toga karo Bilung. Wis do ngegreb bali. Ha, Durna nendi, Kang? Tok culke nendi? Tak taleni karo wit. Antar sedan naleni wong tuwa ning nggon semut kaya ngene aduh. Yang. Ngandel ora. Wis tekan yo, Kang. Bapak doyak yo iki.